bunganya bunganya 1 2 bunga semua. Lagi mulai. Kok ije ana sing ngembang ya ya? Iki asale wae kalah karo kowe. Kana mau ya wis ana sing gede-gede. Ki ana iki. Heeh, gede banget jebule. Lha iki tapi gak ijek kembang nah ya. Kata emang sak jenis ya. Maksudnya jenis apokat kabeh ngono, Pak. Ndelok ora apa ngono. Ini nang kaya, Pak? Sesok. Iki kae ora iki. Sesok tuh kae anu, Pak. Lho, lek kuwi sing nggone perengan kuwi. Keren, Pak. Ngembang wae kae pol. Iki ajek meh kembang. Halo, sing ngene. Sepakono. Sek. Sebentar.